Mangga Mas, padake tipis ae lho. Joget, nek nyawer saged. Pakai lebu pakai lebu Aja semangat, awang bagas, tris niku ikrar bakal tuayu. Ayo, ayo, ora suwe aku bali. Nuwun sewu mengki.
lanjute napa? Oh, mengke mawon, mengke mandhap priko? Tapi niki sangune melih. Mengke mawon. Sak anu sak tarian meneh, sak tarian. Aja semen. Awang bagus. Yeah.
ya ampun. Anggone soda. Sempeting cair iki. Lungkuk ora wae. Ampong cilik. Ayo sini, ayo, ayo. Yeah. Ampong junior. Bos kecil ini. Ampong junior ayo sini. Diajari kendel. Neng opo sliramu? Jurakane buah. Parniki napa lagune lanjute? Terserah manut. Penting gayeng wis. Piyai kok manute yo ngene iki lho. Neng opo sli? Yo. Dukung rawuh jurakane sego putih. Thank you.
Sompong, gak piye Mas Sompong? Ben kancane engko genti melih terus. Oh, gantian karo kancane. Cep tetan sajrone ngati. Sikit kepareng derek beksan monggo. Wis pokoke gayeng ra gayeng kudu gayeng. Mangga. Jelas nada ra gayeng ora jelas nada. Yo. Aja sekalang wong tamu. Rasane aku kira bakal. Oh,
kok langsung disebar. Dan minta lagi, minta lanjut lagi. Lanjut nih, gelo mawon ya Mas ya. Bar niki gelo, Cik. Aja semua Yeah.
Pak De. Alon, alon. Alon, alon, sing penting kelakon. Masnya enggak joget, Mas. Mboten Kang, seke susu. Ayo nang Pak Bos joget dong. Ayo. Monggo, Bos. Nggih. Kaya ngene takonku. Terima kasih.